Najan urip kuning kampung cendang alas batu gunung ado piyai-piyai kang agung kayane cupu kaya wong bingung ora duwe pengalaman kalangkung ora kekas perkara kang ora tuntung penting awak waras pikir ora murung mangan sego diwolawok uyah lundo sambel oren lalapan kodok buho bukone loro cepet mari langsung tombo tado lolo jamune bumbu cowok kopi tempok godhong bung ora butuh pil koplo utawa pasem rasa adem jetike nyekemo sarung ora butuh panganan cukup tak jawab gunung pikir kuasane kang agung bisa